Nggih, monggo. Roro Jonggrang rumiyin nggih Kang Gareng. Nggih, niki dicoba.
mboten matya apal kok ya. Niki mboten Ngapunten enten niki sing Pak duweti. Bapak Kades. Nggih. Niki Ning- pas Gubuk Asmara dibawani jere bawane mangkat Bapak. Bawane Tiran. wis mangkat, Nggih. saiki bawa wis ning mburi orden. Sepira Mas nggih, monggo. 2000. Ah, Jare sak pira? jangan mengenyekkan dirimu Kang Gareng. Nyingkat, nyingkut. Wiwitane nyingkat, nyingkut. Pokoknya sone luar biasa ke Aneka Pro Audio. Sekarang ngendi ke Mas? Kroya. Walah luar biasa ya. Semoga laris ya Mas. Jope lancar-lancar. Lengsam yeneke mutan lelempahan. Monggo Pak mriki. Lha jen kula kepengin mireng suarane lah. Lah jan rasane kula radi deg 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 deg. Ternyata bisa bawa bener Bapak Diran. Bawane mangkat nggih Pak Diran. Bayayi mriki jebule enten sing saged bawa. Lah Sapa iki miki. seniore nggih Mas. Kok kamu nggak bilang-bilang? Kowe umpetan jebule ning kene. Lah, Iki lah, miki. lah. Monggo mriko napa mriki mawon? Monggo. Lah, Lelempahan. kowe kaya penganten anyar mau ki aku tak dadi dalange. Repapa. Kok repapa kados niki lho Mas. Dalang nganten biasane kok ngono. Repapa. Kaki penganten ini penganten wis kaki-kaki dadi penganten. Repapa. Lah yang repapa. Monggo, monggo. Mriki. Lelempahan. Nah. Kelampahan Dan suarane Sone juga mendukung sekali. tresno tulus najan ing gubuk asmara. Jumeneng kemawon teng mriki. Monggo mboten napa-napa. Ampun kali lenggah biasanya suarane radi. Blero Mas nek kali lenggah monggo jumeneng mriki. Nggih, duet. Monggo. Gubuk Asmara. Maringi pamundhutan niki Bapak Saiful Hajat Bapak Diran. Ingkang nyuwun temanipun Gubuk Asmara.
agak balunge. Tung gentak gentung. Jos. Itu. Tung gentak gentung. Jos. Kok maju, Mas? Eh? Kok maju? Tung gentak gentung. Jos. Oh, ke belakang ya? Tung gentak gentung. Jos. Oh. Oh, Ngapunten nggih, Mas, lajen. Nggih. Tung gentak gentung. Jos. Kuwi mbok Mas iya. Jos. Jos. Tung gentak Jos. gentung. Jos. Tung gentak gentung. Jos. Tung gentak gentung. Jos. Kuwi nih maksudnya. Oh, ternyata bukan itunya ya. Nek tung kedak-kedung jos kuwi sing metu dudu wite. Oh, si metu dudu duwite. Tapi ndondone kuwi. Awane Ren. Ndondo balung Ndonone balunge. Oh. Lah iya. Satrane ngati. Sambal kemangi Nggih, nggih. dipinangkani setunggal pokok setunggal monggo.
Oke, niki sarangan kalian Mas sinten menika? Kalian Mas Bareng. Nggih. Sakondoripun Mas Basir sampun kersa mangayu bagya nyengkuyung sedyanipun Mas Taufik kalian Mbak Aisyah ingkang nandhang bagya mulya. Muga-muga dados pinanganten kang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih wilujeng dalu matur suwun dumateng temanten kekalih nggih mugi-mugi samawah nggih Nggih. bawa yening tawang Mas Nggih. njajal sepinten Bapak Dalang Martono kula ngenjang tumut nggih. Kan napa-napa kula purun nggih. Nggih, kula kan nyekel wayang nggih. Gedhe. Nyekel wayange. yening tawang ana lintang Wong ayu teng mriki Bapak Dalang. wong ayu Teng mriki niki kula Rama. aku ngenteni sontakon war toniregi Janji-janjiku hiling. Somadatra sing tias ing son Nimas ingsun prasapa sineksenan bumi langit ngadepe mriki mbok pilih Bapak Dalang lajan menika kula niki lah dados nggih monggo dirampungaken Bapak Dalang mawon nggih niki dereng rampung dirampungaken mangke kula terusaken langgame nggih mriko nggih Mas masa teng mriki lah tangis ing tias ngenteni dengeran bola mangga Monggo lagamipun. yen ing tawang ana lintang kula mriki mawon apa Lah boten pinarak ninggah. mboten Oh nggih. nggih kayane Bapak Dalang Lah. grogi napa nggih Mas Pak Dalang ngono biasa ngadepi wong sak pirang-pirang. oh Bapak Dalang mboten dibayar kula dibayar Ning ya ora maido. Pak Padiran cobi Pak Dalang diparingi sangu kan gak nyawer kula lah Nggih. mangke lah wong aja Kula lukane diparingi bapak sangu. Kula Monggo Pak Dalang niki panyuwunane Bapak Saiful Hajat Lah lho. nggih. Abot-abote Abot-abote. panyuwunane Bapak Diran. Ning pancen sing jenenge dalang kuwi wong sing ora menghargai wong ya dalang kuwi. Lah kepriki? Ditanggap wong ngadepe debogan.
Lah ora ngadep ngon wonge. Ngadepe tipe. Monggo. Yen ing sawah ana desa. Monggo duet bapak dalan. Duet riku mawon mboten Apa barang duet? apa ta? Matur suwun bapak dalan bawonipun nggih. Matur nuwun. Papak direk reng nyawer. Apa ora nyawer kon bawa iki? Ah ya iya. Bawa iki siji. Arep digorok apa? joget di panggung kalau aku di sini. Saya berharap nanti si Juragan Bakso menyawer saya. Yo. Soalnya sama saya itu belum, tapi aku berharap dulu Kang Gareng. Iya mesti. Nggak apa-apa. Nek Pak Abut kowe ahli sunah wal jamaah. Iya. Wong nyah nyoh wah weh cah coh wis pokoke sembarang apa ora. Nyah nyong nyah nyong. Heeh. Nyoh nyong Nyoh, nyoh iki weh nak kabeh nyoh, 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 nyoh. nyoh. Jan ora kaya Pak Abut.
Bapak Saiful Hajat.